Keluarga Manisur, Mas Yoyok Subodong, Sinten Malih para tamu ing parebeksa. Yo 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 yo. Kak situ ngendang Buya ene. Ayo makelih mo. Mami, mami. Yo yo. Delok kuwi genes sing sayo sayo sing rokon tenjo teratan mojo noto rawono pupus gedhe raja dasar bagus terus sugih kaya biasanya duwite. Oh, ngono Mas. Rama. Oke. Ya ngono. Ngono ya ngono. Oh. Sutene krep rajane seribu mantara. Sakelas meski sak lawase ra bisa lali. Opo tenan ya iki? Tenan Kang Mas. Ah. Yeah. Sing sayo. Sayo sing rokok. lho Dek. Yen atrangile apa sisi teko nyawa ra teko nundung Kang Mas ngelingi ke beciane awan-awan cemangan terus piye bune? Yen aku seneng aja semayan. Ora semayane bedhok. Tresno atiku bingung. Jare jare rak Surabaya.
Halo. Mangkunegaran. Matur suwun dipun paringi wedal kalih Mas Tris. Aduwe putune ngerti menah bae rabi ning sepak ketutke. Ayo le joget.
njak ta iki yung ngene iki. Bir. Walah. Denok wonge neng kene pikirane iki neng Megiring, neng Banyusin, neng Mengger. Bere kurang. Mas Gandos loh, Mas Bandi Gandos.
Kano Wibing. Ora-ora ya digoyang-goyang kabeh nyawang masetu ayo goyang goyang iping pengen nyandi Pak Tris ayo goyang goyang segel pengen nyenggu Mas Bandi Gandos ayo goyang
Sebar, Bun.